Saatnya jemur guys. Kita jemur pagi yuk guys. Manuk mini citoy. Cacet. Isu-isu katisen guys. Oke. Cocok ini guys. Kok blur. Pindah meneh ini. Iki manuk iki manuk citon sing wis tutut kaya iki sah. Jemur ya. Jemur pagi kaya gitu guys. Manuk citu iki rumatane penak. Kaya iki pepe gantang pakane sing akeh banyune ganti sing resik udah cukup. Ini perawatan burung cito itu sangat mudah ya, yang penting makanan tercukupi, nanti bunyi sendiri. Ini burung masih muda, ini belum gacor banget ini. Nah, ayam guys, diparani ayam. Manuk cito kaya iki manuk cilik cindek Sunda doh kaya gitu guys. Rumatane kok gitu guys, ora usah gawe mau pusing-pusing guys. Manuk cito iki rumatane gampang guys. Sekian dulu ya, kita sambung besok pagi.